penjagaan Nabi dengan isma, penjagaan kita sebagai orang biasa dengan ilmu. Menungso mboten maksum, tapi menungso nggadahi ilmu. Kabeh kuwi ana ilmune. Bismillahirrahmanirrahim. Walaula fadlullahi alaika. Walaula lan lamono ora ana walaula lan lamono ora ana apa fadlullahi apa fadhole Gusti Allah alaika ing atase sira utawa walaula lan lamun ora ana fadlullahi utawi fadhole Gusti Allah iku alaika tumiba ing atase sira ya Muhammadu he Nabi Muhammad wa rahmatuhu lan rahmate Gusti Allah tegese walaula rahmatullahi alaika lan tegese rahmate Gusti Allah apa tumiba ing atase sira ya Muhammad bil ismati kelawan kemaksuman sale nabi niku maksum mula ten mriki bi an wahabakan nubuwah kelawan yen Gusti Allah hadiahi ing sira an nubuwah ing kenabian wa maka min kaidin nas wa adahum lan ngreksa sapa Gusti Allah ing sira saking tipu dayane menungso lan saking serangan menungso iku maksude bilang ismah lahammat mongko yekti padha nejo utawa lahammat mongko yekti padha duweni sejo kang kuat bertekad ayat marot tegese nyamaraken ing kuwate sejo sapa ta ifatun sapa pepenton minhum saking kaum kabeh min kaumiti amata tegese saking kaume tikmah kaum tikmah niku ya kaum sing bangsane kaya tikmah sing seneng ndolimi awake dhewe gitu seneng ndolimi awake dhewe maksude ndolimi awake dhewe pripun dia melakukan kesalahan tapi menuduhkan ke orang lain ini kan berarti mendolimi dirinya sendiri karena pasti kerusakan itu akan datang akan menimpa dirinya sendiri pasti nih kok tinggal tunggu waktu. Kok awak dhewe nglakoni kesalahan terus konangan tapi mboten nyuwun ngapura tapi malah nuduh wong liya. Itu mesti secepatnya akan ya konangan kuwi mau akan konangan bahkan mendapatkan balasan yang lebih besar. Balasan yang lebih besar, balasan berupa siksaan baik di dunia maupun di akhirat. Lahammat ta'ifatum minhum ayyudilluka ing yen to nyasarake sapa kaum tikmah ing sira anil qada'i saking nekani hukuman bil haqqi kelawan hak tapi bil talbisihim kelawan apa bitalbisihim kelawan nyamarake ya talbis utawa kelawan pembujuke pepenton kabeh perkara sing hak disamarke dibujuk diarahke kepada perkara yang batil niku talbis talbis niku ngoten kuwi mulane kaya iblis niku kan dari satu akar kalimat. Iblis ki makhluk sing seneng nyamarke. Nyamarke napa? Nyamarke keapian dadi ketok elek, nyamarke elek dadi ketok apik. Niku iblis. Jane iblis kan min ba'dil malaikah. Jane iblis niku min ba'dil malaikah.
Wong padha-padha diciptake saka cahaya, tapi cahayane malaikat cahaya nur, iblis dadine cahaya nar. Antara cahaya nur dan cahaya nar sejatinya kan padha. Sama-sama bisa menerangi. Cuma nur itu menyejukkan sementara nar menjadikan panas. Sing garai panas sinten ya iblis dhewe. Wong asline kedadiane padha. Gusti Allah kan idza arada syai'an yaqula lahu kun fayakun tegese diciptake saka cahaya. Ini cahaya apa lah yo? Enggak disebutkan. Kira? Mboten disebutkan. Mulane wa id qala rabbuka lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Lho kene apa iblis kok mboten sujud wong malaikat sak jenise niku padha sujud kabeh. Soale panas. Atine panas krana ngiri lho. Adam kok malah disujudi. Kudune lak ya awak dhewe malaikat sing luwih dasik, luwih dhisik diciptake kedahe dipun sujudi. Kenging napa kok malah dikengken sujud teng kene Adam. Ingkang kedadosanipun pun keri isih saka lemah. Miturut iblis luwih becik cahaya daripada lemah. Tetapi niku dawuh Gusti Allah kedahe dipun lampahi. Mulane awak dhewe kok atine gampang panasan karo kancane. Atine gampang panasan karo kancane. Misale kancane ira bendina kok koyoke uripe penak amen. Akhirnya awak dhewe masih statuse hawane panas. Engko wis panas terus duweni perasaan, alah pamer. Nek ngoten-ngoten duweni perasaan tok lho gekan misale. Alah ngono kuwi garai wong kepengin bahkan yo dijelek-jelekan misale. Lho ngono kuwi berarti awake dhewe gek napa keiblisan. Ya, ora kejinen tapi keiblisan. Panas soalnya. Aneh kok. Bital bisihim kelawan pembujuke penton kabeh alaika ing atase sira Muhammad. Wa mayudilluna lan ora padha bisa nyasarake sapa pepenton kabeh illa angfusahum kejaba ing awak dhewene taifatum minhum kejaba ing awak dhewene taifatum minhum wama lan ora wama yadurunaka lan ora bisa melarati sapa taifah minhum ing sira Muhammad min saien ing suwiji-wiji min utawi lafat min zaidatun iku mung min zaidah min tambahan sehingga maknane dadi kaya saian ing suwiji-wiji li anna wabala idlalihim krana setuhune blai nyasarake ne kaum kabeh utawa krana setuhune blaine nyasarake kaum kabeh kuwi mau kaum Tikmah tegese kaum Thaifah iku alaihim tetep ing atase awak dhewene kaum kabeh wa angzala lan nurunake Allah sinten Gusti Allah alaika ing atase sira Muhammad alkitaba ing kitab tegese Qur'ana tegese Al-Qur'an wal hikmata lan ing hikmah tegese ma perkara bihi kang tetep ing dalem Al-Qur'an minal ahkami bayane saking pira-pira hukum wa allama kalan wis ngajari sinten Gusti Allah ka ing sira Muhammad ma ing perkara lam takun kang ora ana sapa sira taklamu iku weruh sapa sira minal akami bayane saking pira-pira hukum wal ghaibi lan bayane saking pira-pira perkara kang gaib wa kana lan ana apa fadlullahi apa fadole Gusti Allah alaika ing atase sira bidzalika kelawan mengkono-mengkono kang den tutur
Nggih, kang den tutur pokoke sing arep kabeh kuwi mau. Dari apa? Mulai ismah sampai dene terakhir diturun kene kitab karo hikmah. Wa ghairihi lan liyane dalik iku adima, iku agung banget. Nah, ayat niki pungkasan ayat sing jelaske perkawis apa kaum mah atau orang yang senang mendolimi dirinya sendiri. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad mawon di dalam tanda kutip niki Gusti Allah napa? Gusti Allah nyindir. Mboten nyindir lah ngemutke lah. Ngimutke. Loh, Mat Muhammad sampean lak kekasihku to. Sampean lak nabiku. Loh, sampean dari terus Gusti Allah lho iki ya. Sampean Mat kelase koyok sampeyan wae lho ora bakal, mboten bakal bisa endo ketika ada orang yang menyesatkanmu kecuali berkat fadl kalih rahmate Gusti Allah. Mula laula fadlullahi wa rahmatuhu lahammat ta'ifatum minhum ayyudil luka. Loh kalau bukan karena fadl dan rahmate Allah, kelas Kanjeng Nabi Muhammad mawon mesti bakal napa? Bakal bisa kena tipu daya, tipu muslihat mereka. Lho kaya napa krana Kanjeng Nabi husnudzon beliau. Kanjeng Nabi mboten nate curiga. Mboten nate curiga. Jadi ini gampang misalnya orang pengen ngapusi, tapi sayangnya mereka nggak akan bisa karena yang namanya Nabi itu pasti wahaballahu bil ismah al ismah an nubuwah. Semua nabi itu diberikan kemaksuman. Jadi nggak mungkin bisa terkena tipu daya. Mula nyuwun sewu kayak dene Nabi Nuh duwe anak jenenge Kanan. Kanan ameh ngrayu kaya napa senajan kuwi anak kandung, cara awak dhewe ana anak kandung pas wayahe banjir. Bengok-bengok, hati nurani seorang ayah ataupun ibu misalnya orang tua delok anake meh kelelep piye jal. Mesti mesak, ya mesti meh nulungi. Iku tipu daya itu. Kenapa? Karena anaknya mboten beriman. Lho tapi Nabi Nuh mboten terpedaya, soalnya napa? Dijaga kalih Gusti Allah. Lho kelase Nabi lho, nek ora ana ismah niku iso wae tersesat. Apa meneh awake dhewe? Apa malah awake dhewe yang tidak ada napa? Tidak ada ismah. Mboten diparingi wahbah, mboten diparingi linuwih dalam bentuk kemaksuman. Mula disebut al-insanu mahalul khata' wan nisyan. Menungso niku panggonane luput, panggonane lali, panggonane salah. Lho itulah kenging napa? Jo akhire napa menungso niku dikengken sering-sering tobat. Karena mboten dijaga dalam tanda kutip ora dijaga dengan kemaksuman, kemakfutan wae lho ora. Soalnya wis dijaga nganggo penjagaan sing jenenge mahfud niku wali jane. Wah, wali. Nah, mula nek jenenge mahfud kok ora wali, kuwi mesti rada oleh. Dadi nek kepon senang. Dihadiahi Gusti Allah kepon senang. Lho rata-rata ngoten niku. Kabot. Oh. Mulane kudu Muhammad Mahfud. Nah, nek mau Mahfud ngono tok kaboten akhire oleh. Aduh, lho kuwi. Lho kelase menungso mahalul khata' wan nisyan. Jadi jangan salah ketika kita memang pernah melakukan kesalahan, jangan malu. Dan jangan napa nggih, jangan yuk minder misalnya awake dhewe lalinan. Ngencur aja ndablek. Wis salah ora duwe isin sisan.
Jangan malu kita tegese ya jangan malu nging nyuwun sewu perbanyak taubat. Perbanyak taubat wong Gusti Allah niku Ghaffar. Maha ngapura meskipun dosane dhewe dilakoni bola-bali. Gusti Allah Ghafur ngapura dosa sing gedhe. Lho awak dhewe iki salah njaluk ngapura, salah njaluk ngapura. Sing repot niku salah kepada manusia, ojo ngenteni bodho tok njaluk ngapura. Tapi begitu salah minta maaf. Mengawali permintaan maaf niku sedekahun. Duka jenengan salah, duka mboten kok ketoke hubungan rada renggang, perengut-perengutan, mending ngalahi. Minta maaf niku sedekahun. Nggih gengsine menungso niku kadang gedhe. Lha ngopo aku njaluk ngapura wong aku gak salah? Apa malih kelase kok mulai kok dadi aku njaluk ngapura misale, ya ta? Misale. Ojo ngasih tak ngapura jare. Ojo ngasih tak ngapura. Oh repot. Makanya minta maaf niku mengawali minta maaf adalah sedekah. Ini peringatan untuk kita bahwa manusia biasa bisa saja tergelincir kapanpun, dimanapun, dalam kondisi apapun. Tergelincir bisa saja. Mula ketika kita selamat dari apa? Dari bahaya, dari keterjerumusan. Alhamdulillah dilalawat dewe selamat. Mboten terjerumus, mboten tergelincir pada jurang kemaksiatan. Niku ojo bangga. Ampun membanggakan diri niku berkat fadl karo rahmate Gusti Allah. Kok mulih iki senajan ketoke istiqomah, ketoke ben waya ngaji mangkat aja njuk gumedhe. Wah, aku iki jarene Kyai Alim wali kok. Wah, iki tenan iki aku iki 40 pertemuan, 40 ngaji gak tahu absen. Lek aku wali. Nah, wah akhirnya terus apa? Pelangi sing awalnya menerima servis diganti menerima servis hati. Nah, tertanda wali anyar. Misale ojo jenengan iso saged istiqomah, jenengan saged ben wonten apa jadwal ngaji berangkat niku berkat fadl karo rahmate Gusti Allah. Dobel jenengan oleh pahala iya ya oleh fadl karo rahmat. Jadi orang berbangga tapi disyukuri kanthi apa? Meningkatkan derajat. Orang mau berangkat tok tapi ditingkatke niku rasa syukur. Carane piye? Wayahe kon maca ya maca, raketan pisan niku meningkatkan rasa syukur. Loh ketika tidak ada peningkatan, ya berarti durung syukur ngono kuwi. Durung syukur. Kabeh kuwi gak komul tok maksude. Lho iya. Peningkatan niku bentuk rasa syukur kita. Sing awale suwibu ae. Nah, sibuk urusan donya tok sampai lali mujadah, lali ngaji misale. Nah, akhirnya nopo? Eling. Wah, aku tak mangkat lah kok wis kangen karo koncoku. Oh, berarti fadl karo rahmate Gusti Allah nembe ditangkep. Wis berarti menjing kudune tingkatkan. Nah, nek sesuk molor malih, fadl rahmate ilang malih. Wah, repot. Repot nek wis fadl karo rahmate ilang. Soale kaya dene iman yazidu wayang kus kadang ilang, kadang wonten. Lho pas oleh fadl karo rahmat, yakin orang ketika mendapat fadl dengan rahmat boten mungkin rasa awake ki abot. Boten mungkin pikiran abot lho boten mungkin. Soale sing kelingan sing seneng. Apa wae nek seneng niku gampang muncul ide, gampang muncul inovasi. Jenengan kok seneng tenang niku mesti pikirane wah idene wong akeh iki. Wah sesuk gawe video iki. Tapi ketika wis ora tenang,
idene ilang, wis ana ampun wonten tapi ora diupload misale kaya ngono kuwi. Iku soalnya apa? Terlalu sibuk. Padahal awak niki pikiran niki butuh keseimbangan yo kadang sibuk, kadang santai terus yo garai budrek. Soalnya apa kok budrek? Lah ora ngopo-ngopo, meneng santai wae misale. Arab gak apa misale Arab golek maisha yo bingung ngopo misale kan yo tetep budrek terlalu santai. Terlalu sibuk kerja awet esok sampai bengi bendina ngono wae iku ya budrek. Mulane seimbang. Kerja wae kerja ning aja sampai kerjamu nglalekke ngopimu. Hati pikiran ya butuh istirahat. Istirahatnya nopo? Arihni ya Bilal. Istirahatnya ya salat, mujahadah, zikir, ngaji. Istirahat guyon, piknik ya penting. Dawuh Syekh Yusri. Ya Yusri niku nate pas berkunjung ke Mojokerto. Ya, beliau bar ngaji, bermujahadah, wirid dan lain sebagainya, tanglet. Nang Mojokerto ana nggon piknik lah. Kaget kabeh to. Soale napa rata-rata mursyid tarekah neten Indonesia niku wis lali piknik, waline dhuwur san. Lali piknik. Lha kita kok nggon piknik. Akhirnya dijak, milih piknik sing alam. Air terjun, terus napa niku numpak perahu mau rafting, milih ngoten niku. Soalnya apa menikmati alam, tadabbur alam. Tadabbur alam bagian dari wirid, Yon. Bagian dari wirid. Loh, jangan salah, ten Mesir wonten. Wonten mboten air terjun tapi apa rafting niku wonten. Ya, ada. Soalnya nopo kayak Mesir, Mekah niku negara yang subur sebenarnya. Ada sungai-sungai yang sing ngoten niku. Wonten. Dhewe wae ngertine kok TV, ngertine padang pasir, gersang. Subur. Wong aliran sungai Nil karo aliran apa jenenge nek nang Mekah kuwi aliran sungai yang didoakan Nabiullah Ibrahim. Wah subure pol asline. Cuma mungkin pengembangannya sing kurang sehingga masih banyak gurun-gurun pasir. Tapi subur daerah desane. Ya orang luar negeri kok melihat Indonesia ndelok wong Jakarta, yuk negara kok macet wae. Mesti ngoten. Negara kok isine mung asap kendaraan. Gak ngerti yo, nek daerah kene Jambu isih adem, isih enak. Isih penak. Soalnya yang dilihat hanya ibu kota itu jahat. Sejahat ibu, nah kuwi pengalaman kuwi berarti. Lho niku semua berkat fadl karo rahmate Gusti Allah. Makanya harus disyukuri dengan meningkatkan apa? Meningkatkan ibadah kita, meningkatkan kebermanfaatan kita. Wa mayudilluna illa anfusahum, ketika fadl karo rahmate Gusti Allah pun mandhap. Kula panjenengan sedaya pun saged nangkep, kula panjenengan sedaya pun saged nglampahi, pun saged menikmati rahmat karo fadhole Gusti Allah. Ora bakal mboten bakal kula panjenengan sedaya niku saged disesatkan oleh orang lain. Lho soalnya napa pun dijaga karo Gusti Allah, penjagaan Nabi dengan isma, penjagaan kita sebagai orang biasa dengan ilmu. Menungso mboten maksum, tapi menungso nggadahi ilmu. Kabeh kuwi ana ilmune. Gawe kopi wae lho ana ilmune jare Kang Fauzan. Wah nek gawe kopi iki ngeten, Gus. Kopine sak menten, gulane sak menten. Gas bocor wae lho ana ilmune, disumpel plastik. Lho kabeh ki ana ilmune. Nek ora ana ilmune bingung. Gek nggodhog banyu, ngowos, meh. Kan bahaya. Bingung nek nanti ilmune. Ketemu sing ngerti ilmune, langsung cekel sumpel plastik. Dadi. Nek ana ilmune gampang. Nek ora ana ilmune kaya kaumul ki repot. Melayu karo apa gase dicangking. Bali lumayan oleh gas.
Lho mulane nek napa rahmat karo padole Allah niku kok bener-bener diugemi, boten wonten ingkang saged menyakiti. Menyesatkan, menyakiti boten wonten. Soalnya apa ketika ada orang mau menyakiti, ada orang mau menyerang, ada orang mau menyesatkan, balik no awake dhewe wa mayudilluna illa anfusahum wa mayadurrunaka min syai'in. Jadi tidak akan ada yang bisa membahayakan kita. Ora ana umat Muhammad dawuh Gusti Allah sing bakal iso bahayani awakmu, awakmu wis tak jaga. Li anna wa bala idlalihim alaihim, balik dhewe. Balik dhewe. Mula ampet nyuwun sewu, kiai kuwi jane kuwatah sing mungsuhi. Kelase awak dhewe sing ngecek-ngecek ngene iki. Ini kelase awak dhewe. Iku sapa sing emeh musuhi kira-kira? Mereka yang memusuhi kita itu mesti karena kita lebih dulu menyakiti mereka. Itu kelasnya saya ngecek-ngecek kaya dhewe. Nek kelasnya Mas Ayeh, Kiai, beliau tidak menyakiti, tapi banyak orang yang memusuhi asli ini. Soalnya apa? Mereka memusuhi karena iri. Karena iri. Lho ngene napa para kiai kok selamat? Wong sing musuhi iki perkara kadang sing ora ketok. Yang raketok. Lu kenapa para kiai kok selamat? Soalnya istiqomah. Begitu lali istiqomah pisan, celah. Celah. Kalau sering matur soalnya pesen-pesene Mbah Yai. Siji, mumpung durung kedaden, durung kelakon. Umur 40 munggah nek iso duweni ana cekelan ben selamat donya akhirat. Gone duwe cekelan. Apa wae cekelane monggo arep bismillahirrahmanirrahim, arep rotibul hadat, arep istighosah, arep manake penting istiqomah sedina pisan ya sedina pisan. Sedina pisan kita tegese dhewean lho. Jenengan nek wis ijazaan khusus. Dina iki misale malam Minggu, kan mesti ketemu rotiban. Nek ijazah khusus ya aja rotibane pas bareng-bareng tok. Cara jenengan bar maghrib, ya bar maghrib diwaca. Cara sing penting sedina pisan, ya sedina pisan. Kapan misal kok iki bar ngaji kok bengi kok isih dereng maca kiambaan, diwaos kiambaan. Aja aku mau kan wis maca bareng-bareng. Mboten dadine tetep cekelane kuwi dicekelane bareng-bareng niki kan cekelan bareng-bareng. Lah cekelanmu dhewe? Nah, bahasane kan ngoten. Bahasane. Soalnya sekali lengah mesti wonten ae. Wonten. Senajan awak dhewe iki nyuwun sewu kelase dudu masahe, tapi ya jenenge menungso urip kadang ya ana tangga sing apa sinten. Lah ngoten kuwi kan golek celah. Nek wis kedadean atosipun kok wis kadung kena, ya jenenge menungso kadang lengah terus kena. Niku disyukuri tandane napa? Nek kula panjenengan sedaya saged sabar, tandane Gusti Allah bakal ngangkat derajat. Lho nggih.